Menangis. Apa ta iki cah iki ora? Gayane ndolani tulus bojone. Ning nakokke. Apaan tuh? Menangis. Saya oke. Gaya iki sok gaya. Apa ta iki cah iki ora? Saka ngarep lho, Mas. Nggih, Pak, Sugeng Dalu. Mendingan nek iki. Gaya iki sok gaya. Gayane ndolani tulus bojone. Ning nakokke. Kok saka mburi tapi ning nggih. Saka ngarep lho, Mas. Gaya iki sok gaya. Lek muni ra masuk ya dolan ngono aku bareng. Oh. Monggo main delingo mriko lho, Pak. Ah iya, ada delingo. Ah pucuk kidul wetan kono. Delingo iki wis ora ndaratan. Ayo ana kok nale omah nang ndi kok ya. Apa iso tekan Sentolep? Gayane ra ngematke isin. Isin dae, isin. Ha iya. Gayane ndolani tulus bojone. Ning nakokke. Apaan tuh? Menangis. Apa ta iki cah iki ora? Mangan ora turu ya ngelih tenan. Ha iya. Ha sing turu ra dikon mangan wis nesu-nesu kok. Sinten ta, Pak? Mbah, wong-wong kuwi. Ah kowe iki le mandeg ya ora cetha kok ya. Pengumuman nang bis iki kencing. Ah kok jajan. Ndak do melu e. Purda weruh. Sritenan nang pasir Jan. Ndak do melu e. Purda weruh. Saya oke. Dian. Tak limpeke kok. Saya oke iki. Ya wis ben. Ya, apa yang keluar? Apa, Pak? Iya, Mas Bagong, bajing loncat 1,5 juta. Bos kebu Abang Ijo. Oh, nggih wae kalih Bu Sri sing nyuwun Apa? gugur gunung wau rencange Bu Warsini. Oh, temannya Bu Warsini ta? Nggih. Oh iya, nggih mengke diaturake. Ah dadi pas iki engko podang kuning si Oh, podang kuning Agnes gugur gunung bareng Ayu bajing loncat. Wah, wektune nyandak ora? Ora nyandak didawak-dawakke ora masalah. Iki malam 10 suro. Heeh. Wajibe melek. Udan apa ya? Ora. Ledeleh diesel kecedhaken. Mampir-mampir silaturahmi. Oh, diharuskan. Tadi mampir iki aja ning wong sing disenengi tok. Kabeh tangga teparo mitra kawruh diampiri mergo srawung ki apik. Mampir Mas, monggo mampir. Per mompar mampir napa sida napa ora. Bisikan hati, mampir apa ora? Kae tak sengiti, rasa mampir. Kae tak senengi, tak ampiri. Ora apik, kudu dipadha. Wah, edian. Tenan. Apa kae, Gong? Ora arep ngrungokke aku. Pokoke nawa itu aku pokoke. Arep dadi sing Bagong sing semanggem. Ayo. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Ra mau. Kucing kok. Ayo. Welo. Iki wis stop Orisa. Ora mancing ngeyang apa? Pakake jeli sisan kowe. Napa tedas? Boyo tedas. Kirek kuwi mbok mletak kacae tedas e. Lanjut niki. Heeh, lanjut ta. Barate wong ngemput glali iki legi, moh nglepeh. Heeh.
Nek ngrasa agama ya aja nganti dilepeh, ya kuwi ditindakake kewajibane, kepercayaane. Weh. Tegane kambil gading, bejane sing bisa nyanding, nanging kudu eling. Ana tetembungan cinta itu buta. Weh. Kuwi tegese ora kok cinta kuwi wis ora nyawang piye-piye ora ning tresna kuwi iki nek wis tresnani bojomu picao matamu. Lho. Picao matamu ki aja nyawang wong wedok liya kejaba mung bojomu. Oh, mula tetembungan cinta itu buta. Wah edan. Bagong iki lho kepiye to? Penyuluwang. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki mau jenenge panyune Pak Tristianto. Ya kuwi si kucing, Truk. Ya wis diaturake. Aya. Gentenan. Ya. Saiki ana sing nyuwun kadung tresna saka Pak Juwedi. Saya tahu wacane ndak kleru mah dijalukna ditenggo. Pak Juwardi Bekasi. Oh iya. Kowe ngaturake transfer nyuwun kadung tresna. Oh iya. Ki sing nyekar ben Mbak Elisa ya, Kang. Heeh. Cocok ta terus cocok. Mbak Elisa nyekar kadung tresna. Ya. Engko podang kuning dialihkan. Ya. Diselang-seling. Ya. Ya, jumeneng Mbak Elisa. Ah. Cek ya, Sugeng Dalu. Ya, Sugeng Dalu. Ya ini aku nyampein salam dari Ibu Arsini buat ibu-ibu The Moms yang lagi dengerin, lagi nonton. Sugeng midhangetaken Sugeng mirsani sinambi ngaso. Minta lagunya Sambung Wanci Dalu sama Bawa Aja Turu Sore Kaki. Oh iya wis kuwi wae. Heeh. Engko kadung tresnane Agnes ya kena, Tatin ya kena, Ayu ya kena. Heeh. Wis rasa pernah engko podang kuninge ben jajal si Wahyu. Iya. Wis pokoke anggere mangkat nyambut gawe wis pokoke bismillah luwes. Heeh. Luwes mardika. Luwes mardika. Aku mardika. Lho, menek anu menanam percaya diri angel lho, percaya diri Wahyu kudu ditanam ben sapa ngerti esuk nek Dek, iso nembang karo joget sing apik. Iya. Wah, bojone saya seneng. Terus mobil ditulisi luwes merdeka. Tape luwes merdeka. Ya, Sambung Wanci Dalu pelok. Heeh. Aja turu sore kaki. Pak Tumiyono seneng banget karo bawa iki reng. Sak garwane ya kalian ibu. Heeh. Mergane iki ya ana dayane tenan. Aja turu sore kaki iki ora bawa baen-baen ora nggo dolanan. Heeh. Sing yasa sapa iki? Hah? Sing yasa sapa? Jeng Sunan Kalijaga. Mula ora dianggep sembarangan. Nyangking bokor kenca nane karo ngucapke matur nuwun Elisa wis diparingi anu maem karo Bu Tumiyono. Ya. Wujud sekul Bu Mayar 100 kotak. Ya, turah iki. Nggih kula weling Bu benjang lawuhe cilik-cilik mawon. Kok dalah cilik-cilik to, Pak? Iki ngapa to bejane dhewe-dhewe kok?
meri lho iwak. Soale do rantek, mak iwake iki do rantek. Piyaga iki do rantek. Jeng nek mesenke suwiran mawon. Rumah saku nek ana penabuh mangan enak kok. Ora, aku iki jajan ya jajan dhewe kancane turu ya ora digugah. Iki ora digugah. Aku nalurekke dalang biyen. Ah iya. Mandeg ngarep sate ya mung tuku sak bungkus. Sandang kelawan pangan None ya iku munggo bapak Tumiono ora tindak Jakarta iki bengi iki jane nang pendopo kono terus. Wong menjenengane ngebel aku, wah kalau saya enggak ke Jakarta tak boyong ke pendopo. Udah bulan depan aja. Iya Pak, sebaiknya gitu aja aku. Yes, semoga amin. Oktober. Iya. Saiki ndelok setupainge ya saiki. Polen setupaing budere ya. September tahun apa? September nggak ada, jatuhnya kalau nggak salah 3 Oktober. Oh. Kalau nggak salah. Bulan depan, berarti 2 bulan ke depan. Rapopo ora masalah tuh. Wong melek sabarna Rimo ya monggo nglaras ya sing gedhe pangapuramu kang mas pepujan hatiku sambungku mung wajidalu rupito sarimu kelawan garwanu ya jan alusan yo apik keras yo apik kancane dhewe ya ora apik tekone pancen bener aku menggaris bawahi ya Garis merah ya Kang Mas Kang Meratiti saking murih lestari Kang Jaruwe yo mung
ana WhatsApp mlebu meneh iki. Terus apa? Saka Ibu Sri Bekasi mau minta lagu Gugur Gunung transfer 2 juta. Oh iya, besok pagi saya transfer. Ya, besok pagi kalau lupa saya telepon. Boyo. Ayo piye ta ya? Wong ki janji ya. Ah iya. Janji Besok yo. pagi saya transfer kok. Iya Ibu, enggak apa-apa. Kalau lupa saya telepon. Iya. Halo Ibu. Iya. Ngisini mangkelake ora. Iya. Gugur gunung ya pancen ya dasare karyane Pak Narto. Heeh. Sang apa maestro. Ha iya. Nyuwun gugur gunung, Sinom Parijata. Ha iya. Terus Si Kucing. Heeh. Sing karya-karya beliau sang maestro ya pancen ora murah. Ha iya. Maksimal sayuta. Anu minimal. Minimal. Kok aku terus dilongi karo Bu Sri. Mangga. Mendah boyo ento sita urip lan ngendika mesti bakal mulya Juwer putri sulis Lancarke suwuk gerobak. bisa nyuwara Iya. wes rono matur sebanguan Pak Seno. Iya, Mbak Elisa wah luar biasa. Sambung wanci dari karyane yani pepundenku saka Blitar Bapak Haji Sukron Suwondo. Wah, enak tenan ya, Tru. Heeh. Gawe lagu ki nek pas-pas semone karo jaman saiki ki ya iso langsung tenar. Kaya piye upama gawe lagu sing jaman saiki ki pas ngono kuwi karo kahanane sing dilakoni karo titah ning Madyapada ki bakal gampang viral. Iya. Lanjut. Kadung Tresna. Sapa, Gong? Kowe saiki sing tak menangake milih antarane Agnes karo Tatin kowe milih sapa? Ketoke Kadung Tresna ki butuh nada-nada kemayu, kemenyek. Iya. Engko si Agnes engko apa jenenge apa podang kuning. Terus. Engko Wahyu nggawa cengkrong karo pacul gugur gunung. Wah. Jan sip kok. Didumadil. Biasane Pak Tumiyono iki panyuwune mesti ora keri lho, Tru. Iki urung disuwun lho, menek lali aku ming semenang nek gelo. Engko wis rampung wayange, penyanyi lagi kemutan. Aduh, kok aku enggak minta bajing loncat ya. Lah, monggo, Pak. Kula motaken. Saderengipun panjenenganipun menika kesupen mangke getun ning penggalih. Ayo ta, Gong. Betul. Ngono kuwi lho, karepku ki ngelengke. Iya. Engko tiwas wis rampung jam 11 Pak Tumiyono terus kemutan. Aduh, Bu, saya kok enggak minta bajing loncat. Bapak sih. Yuk nanggap lagi yuk. Tendang raimu ora. Ya engko dinteni rasa kuwatir. Ora, halo Bagong, ngono jan. Ya, Mbak Tatin sike. Ya, Kadung Tresna. Ya. Wah, dodol kamerane dipindah. Ben piye ya? Arep ndelok apa? Ah iya. Kok saka mburi tapi ning nggih. Saka ngarep lho, Mas. Nggih, Pak, sugeng dalu. Wing ndi anake iki? Oh, gaya iki sok gaya. Nek muni ra masuk ya dolan ngono aku bareng. Oh. Monggo main delingo mriko lho.
lho, Pak. Ah iya, adang Dil. Ah pucuk kidul wetan kono. Delingo iki wis ora ana daratan. Ayo ana kok nale omah nang ndi kok ya. Apa iso tekan Sentolep? Kayane ra ngematke, Isin. Isin dae, isin. Ha iya. Gayane dolane tulus bojone. Ning nakokke. Apaan tuh? Oh menangis. Apa ta iki cah iki ora? Ya. Diaturake bawane, monggo. Rina wangi Rindu. Dadi ati Nek lagu anu kadung terus saiki iki pancen ya padha bawane. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahankan, kau merasa ada seorang, walau hatiku sedang rindu, pada siapa ku merayu. Iki lagune sapa? Pak? Iki dorong lahir laguku iki. Mula do radang. Ayo sorry ayo. Aku wis tuwa banget to sale. Rindu. Aku seremoni lho, Pak. Ku nek apa sing gender terus tabuhe dideleke piye? Nek nesu ning gender nganti kliwat. Karang kancaku nek nesu dhewe. Nek sik nyiter nesu digenjreng. Ayo. Ayo wis werna-werna kok. Yo terus. Aleman ora mangan ora turu ya ngelih tenan. Ayo. Sing turu ra diukon mangan wis nesu-nesu kok. Sinten ta, Pak? Mbah, wong-wong kuwi. Wong kowe iki le mandeg ya ora cetha kok ya. Pengumuman nang bis iki kencing. Ah kok jajan. Ndak do melu e. Purda weruh. Saya akeh. Dian. Tak limpeke kok saya akeh iki. Ya wis ben. Kayung yon marang slirane. Iya, apa yang keluar? Apa, Pak? Iya, Mas Bagong, bajing loncat 1,5 juta. Bos kebu abang ijo. Oh, nggih wae kalih Bu Sri sing nyuwun Apa? gugur gunung wau rencange Bu Warsini. Oh, temannya Bu Warsini ta? Nggih. Oh iya, nggih mengke diaturake. Ah dadi pas iki engko podang kuning si Oh, podang kuning Agnes gugur gunung bareng. Ayu bajing loncat. Wah, wektune nyandak ora? Ora nyandak didawak-dawake ora masalah. Iki malam 10 sura. Heeh. Wajibe melek. Udan apa ya? Ora. Ledeleh diesel kecedhaken. Dadi kaya kemerusak duk. Ya ini kok ana odong-odong. Tansah gumawanging netra. Aku apa ora agak lagiane Pak Tumiyono mesti angger disenggreng swara mesti.
Bagong ini bisa aja. Terus ambil HP terus kenal lagi gue. Tendang sisan ora. Jero ati kadung tresno sapa mau sing muni ayo. Masa jero ati kadung ngombong ngono to. Sapa? Dodo to? Dodo paling. Wah, kowe iki nglempar-nglemparke ora. Kayak marai rusak konsentrasiku lho. Nek omong ora seru-seru. Sesuk dipindah wae, Dodo. Dodole nyoting ning ngarep. Nang kono seneng banget ora. Nang buri kelir itu. Kowe nyoting nang buri kelir nyoting wong rewang kono. Kenora kowe kapok salah. Tan liya amung sliramu satemah lara as Mangga, enggak. Nano nganggo dangdut ora sah. Iki penak-penakan bae. Nano nek engko dangdute ana dhewe podas kuning. Podang kok podas. Yo. Lamat wos katon tejane yen go Aduh. Senengku nek ya. Kadung tresno iki le nembang kudu nganggo cengkok sing kaya apa kemayu. Ramatus katon tejane mamang aton mencorang. Aduh. Ya ben cekake dhewe-dhewe Ah, ya tak benerke kok ya. Lamat wis katon tejane rambang aton mencorang. Aduh. Ya ora apa-apa. Ya yen besengut wimbo Pak. Yo, saiki tibane kan apa to, Truk? Tiba dhewe kena. Sing kari dhewe iki mau lho. Apa ta?
Apa ta udu. Yen besengut. Yen besengut wimbo patut nyata jatmi katra. Aduh. Men meraati. Wis durung. Wis. Yen besengut. Tabah aku. Wimbo patut nyata. Aduh. Cak-cakane wong nembangi pancen dhewe-dhewe. Iki lagune lagu kemayu, lagu ngrantes, lagu tresna ya metu saka ati. Ayo apa metu saka plempem. Ngomong senengane ora. Metu saka plempem klujuk kudu. Ha iya. Gong. Sari. Kilap aku. Ha iya. Yo coba Mbak Agnes Yanandasari. Ya. Podang kuning. Heeh. Engko terus gugur gunung bareng. Oh iya. Dadi tembang iki mawa apa? Sifat dhewe-dhewe. Gugur gunung ya ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe. Ora kena gugur gunung kok nembangi. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene iso dituthuk jejere. Ning ana lho jene. Ana apa? Ana. Iya. Ayo Nes weh lah. Nggih, kula ngenteni. Ngenteni. Engko aku merono. Tenan ora. Kowe. Cuman ora. Yo iki pengendange Jaipong nyambut gawe. Ya. Adoh-adoh saka Surakarta tekan rada kon nuthuk apa-apa. Ambo ya wis rasarene ora apa-apa nek adoh ora. Wah. Amambenge urung Iso dilalekke tenan kejeme saiki. Oke kas wae. Ya. Ngagem bawa mboten, Pak? Ngagem bocah ayu ngagem. Nadyan wujud temung peksi. Nadyan wujute mun peksi. Heeh. Mung kok mun. Oh tengen banget ya, Tru. Ha ya ben ya. Aku iki krungu mak kluthik kowe. Non ngono. Gandes. Alus. Oh, alus. Alus iki kaya alus terus ketemu gondes. Bakong. Dalam Mas. Halus maneh
saking tresnane mung goleki podhange suwe banget ya, Tru. Golek isi podang jenar hiba bunga nyanding bisa dadi Tondo, tombo. Ya. Esuk awan neng omah wis ora krasan turun ndadet tak dilingki nak Drunan tun dan tun dan dan tun dan tun plok plok. Ah, rak mesti wis disalahartikan to. Nopone, Pak? Aku rumangsaku omong apa-apa kok. Ora kebeneran. Ha iya. Ayo nek gak diwiwiti. Nggih. Ndak selado rame engko nek ora gak. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng miteran Bedeglah. golek-goleki ora krasa esuk Delah. Detak. Tak tak tung tung. Yo, rodono gayenge itu lho. Yo.
Iya, iki mau sing jeneng apa jeneng tembang-tembang sing alus-alusan terus diselani rada sigrak niki pisan wae niki wis penak banget to. Ah iya. Ora gubuk asmara, kembang rawe, lali janjine. Terus apa iki mau jeneng iki? Sing iki mau apa jeneng iki? Ampar-ampar pisang. Lali ngawur gareng ki ora. Ah sing mau jenenge podang kuning dangdut kabeh iki nek. Iya, mula kudu diselani. Ah iki pelok barang. Nganggo pelok barang iki kepenak iki. Heeh. Waktune isih dawa ora to? Jam 10 kurang 5. Iki monggo Pak Tumyono ngersake 3 jam. Nganti jam 11. Heeh. Ha iki kanca-kanca piye? Ngene wae sing kira-kira ora setuju jam 10 entuk bali. Langsung menyat, langsung lunga ngono wae ora apa-apa ora masalah kok aku ki. Heeh. Aku paling terbuka kok wonge. Iya, ya ngono wae, heeh. Langsung metu nang pinggir panggung cucul terus bali ngono wae ora apa-apa. Ning seragame tinggal. Oh. Wis ora entuk digawa meneh. Oh iya iya. Penak ta? Penak apa kaya ngono kok penak ora. Kuwi jenenge pemaksaan ora. Ah nek jam 11 wis aku rondo. Apa malinge werung menyang kok. Rondo jam 11. Maling ki jam 3 jam 2 kok rondo jam 11 kok menyang. Ah iya. Pritenan nang tasih